wingi kumon apa terbangi wingi nak ndi? Ah, terbangnya. Balik nasi nak musola. Siapa sing balekno? Buar akeh sing balekno. Lah, kana uangnya nang kono. Ana sepi. Wong wis bengi kok jam 12 balekno. Lho, gak diparani mbek wong-wong ngono. Gak lapo nyelang kok dibayar kok kayak 500 wis lumayan. Lumayan ya, kamu kok dibagi lo. Mbak Lurah. Gak ngek wong 500.000 sih kula sing nyelang terbangnya iki pasti duwe 500. Tapi kene kurang dikek dhuwit ya mbek Lurah RW ya. Iya, Pak, masa ngenteni sapa Apri ku ya. Ambek abung ah, ditagih aku ya. Sembarang sih. Tapi lo ambek abung lo nanti. Paling yo ya Aduh. siapa paling ya dolen-dolen sih. Masa kurang medar ya. Masa dolen nyekat-nyekat yang kono. Gak tau kono. Kau cak mesti. Iki sih. Apa Apri ambek Apri. Iya iki. Kan marinan. Salaman sih. Waalaikumsalam. Sembarang nih. Marinan di sih. Di sosial aku mau mbak Apung nama. Iya. Iya. Akhirnya gak dekat nih. Wes Kak, aku wis di sepurana mbak buku. Kalah balen di mana? Misalnya mulai berarti ya. Soal mulia. Berarti kan omah nang kono gak nomang ngene. Iya, wis kamel kon mana? Kamu. Apa? Wingi lagi nih oleh job-joban sih. Iya. Lah dhewe ku ndi? Yang kok jadi kabeh. apa? Gak melo iki. Iya, melo kono. Lho dia apa? Job-joban ini. Job-joban. Mana? Habib ya. Ya aku Habibe gini ya. Apa kan, Mon? Ah, sembarang. Ceritano. Iku Habibe ku ngene. Ditangkap mlebu TV Indonesia bareng bal-balan. Kita lawang akeh. Iya. Kok sih? Disusul ka ono ya. Penutupane ya apa, Mon? Penutupane. Cak. Metu aku. Waalaikumsalam, amin. Lho iku lho sing Sulai. kula kebelet iku ya apa? Ya nggih kula ampun wangsul kebelet Ngono. Sulaiman. Yo wah. Ya, Mon. Wis iku lali ku mang wis Tak cari iki nak omong ngene. 100 minggu yang lalu wisan. Masuk ini gak dikasih duit korupsi mana mau? Kak ya dibacok iya wong. Mesti. Jadel-jadel. Pekel-pekel ya nyeramani Mani juga apa mek ngadeg. Oh iya. Kene sinapa. Jauh sih. Senang gini. Seneng bareng kok. Iya seneng bareng wis solid. Mangan apa? Mangan McDonald. Mangan ledon. Ojo berapa lebih Mbak Lurah mari korupsi. Ya pelit. Kak ya kak disuguhi wis kei dhuwit 50.000 ngono ya HP lelekan kok ya. 100.000 sih. Iya sembarang, iya ditakoni sembarang. 200. Sakit-sakit Manut kok. kok nae ya. Kayak pengen tau tempe ngono ya apa? Ya didoni ae tahu tempe ini. Lah lurah nanti saiki. Mbok mudik paling. Parani ya? Dijar ya. Masa nak gedung sing iko sing kene obrak-abrik. Aja iku skobong kok. Kan iku wis kate. Kon iki kemelok Kak kok. melok kan ropo kok dulu. Kan kaya Lho. Kon melok abu. Melok sih. Oh iya iya, beri ku kon ya. Iya. Kok gendera kon ambek bawa kon gendera Lah, yo. kilometer kon. Menek pager aku. Iya, enak kon. Sampai jebol kon pager langsung bengine diobong. Aku mau lihat kono makakno Lurah iki nak ndi lho. Iki wis kebakaran. Iya, api. Setrek. Api. Wis apa iki? Golek ya wongi. Ya iya lho. BU. BU ya. Iya. Bokek ya. Bokek. Kan lah nang kono lah nang basecamp ngene mana. Kan di sini. Aku karo wong iku biasa nandu. Paling kok. Pokoknya kan omahe wong pokoke sekitar. Ngono ya baru gue ngopi carane. Ngopi lah Kak. Arwe Oh, sapa? kopdar sih wonge kopdar. Apa yang ini kok? Kalau antar lurah RW kecamatan ngono lurah RW ngono Lah, ya. kabeh. Ayo sekarang. Ayo, Ayo lo. Nandi. Sembarang. La. Di lurai. Ange wangi menawa peda dah apa? La. Tuh. Apa rek gue nggak no pedai? Oh pedai. Oh besok pedaan rek. Tak silinnya pedai. Ya Pak deh. Apa kon? Hah? Nggak no apa kon? Enting. Kamu uning ini. Aku lah nyele pedamu. Isa gon. Iso. Alah. Iya iso aku. Calah. Tak jarono. Iya. Yo ayo. Coba cek, iso wis kena iki, wis mantep lagi. Mantep. Wis. Ya ayo. Yo rime Dasar sih. ya apa? Awal-awal. Halal. Tangi turu mangan adu salin. Iku wis gak usah, liane langsung. Ya wis. Langsung. Sing pertama Ya apa? donga. Ngo. Keloro Loro. tek. Detek.
Tuh, Ucul, apa sih Ucul? Nyawa sih. Apa sih? Loh. Tes, iki mari. Lu, sadar. Adar. Tuh, iso. Kain tos. Si A lah. Oh, ya iso. Terus, Cici. Ya wis gas. Mari. ya, ayo. Ayo. Nyoba aku. Ya wis. Duh, Ucul. Langsung ya, gak apa-apa yo. Yo. Kak iso ngene we. Kain tos unu. Yo. Wis mbok iki ya. Urung. Mari we. Apaan sih? Oh ya kurung Kita ceklek. Yo. Nah. Yo. Ayo bau. Iki di apa no? Telepon iki ya. Kono yo. Lu, we. Ya apa we? Pelan, digas pelan. Lu, we. Player. Isa gue. Nah, belajar muter. Pelan. Lu. We. Ya apa iki? Tur sithik. Rimen ke Mesito. Iki lho. Oh iki ya. Yo. Lu, we. Ya apa we? Saya nak bakong. Ya apa iki? Di rem ya? Yo. Kasok lah aku. Terus sih. Ayo, ayo. Isa gue. Pagiku isuk matahari ya nanti wong rek lho sapa nak arep iku kok iso numpak peda diunggah ngono karepe dhewe lan ancene mbok nyanton kok parane wis Pakong. Wis. Pateni. Iya, tak pateni. Kong. Ini apa iki? Weh. Ini, tulun Bakong. Hai, Kong. Lah wis banter ngene. Iku ya apa kaya apa iku? Lu. Sakno pedae aku. Kong. Ayo. sapa iku lurah lah babang wae karo aku iki wis rada memat ulang ngene arek kon gombol kon iku lapun janjak pedahan wis awak gara utup turnamen nak kono ndi kono jenenge wadah pokoke turnamen nak Bali nak laut kono musul ya nulung kono mungkin aku gong biasa Iya, kopi loro misi ji kon apa kon goreng 10. oke lah pernah kono gak dolong-dolonggo anak omamu mesti dolong-dolonggo minta omaku mesti kono grere mesti kono Ayo mesti lah ya mesti kono gak oleh kono goku iki mesti. ya Tak goleki mesti kano. lho Mesti jeng ya. gak oleh ta lu gini Ayo mesti ya. tambo Ayo. kaya nak omamu kono gawe padu-padukan dhewe ngono lho kok mesti nak kene kono aku wis mari cangkruk aku sing ndakno sandalku mari dikrikiti iku mau tikus kantor. lah ya tak kantor apa lah Wis nang isor lowonganku. bahas tikus ya siji tapi tikus iki nang ngene kantor Kok nak dadi non tikus. kok Alat sampe tikus. Kon dulu mah dadi bojo tikus. ya brek terus nae kon ya ikut kon iku tikus oh korupsian ngono Wow, kok gua jadi. ken lo kene lho menakno sandal ae sandale sak tuku Tapi no tikus kon to. lho Kok nak dadi mingguane tikus. kene lho plengsengan ya Lho, aku ngene. kok guyu ae Nah, dia bocok. lho Oh iya. apa sing lucu iku wangar ngono Kalau ngene. Nah, dia bocok. Nama luku. Lah apa nama luku? Kulu mah. Yo ono nak kono. Nang kono iku ya. Lah apa? Iku. Sembarang. Apa sih? Sembarang ayo kon fo mah negara pinggirku. Oh, sembarang. Iku apa jenenge nak Maluku, bal-balan. kone lho ora goyo-goyo dhewe lho lho Lah apa sapa sih sing guyu? kan lho gendeng Aku gak guyu. kan lho gendeng dah Sembarang. lho Lah apa nak bal-balan nak kono? Lah apa nak kono? Iku jago gawang. Lah apa kau ngecocok iku yo? Kiper goblok. Katene apa? Penuh ngono arep gombol ngono. Kumpulan nak. Kak, males. Ini iki lah. Kampung shopping ini mari
korupsi wingi. Wah, iki ya. Sopo sing korupsi ku? Ah iya. Nah, iya. Pokok arek enak tengah batikan warna abang, kopian bunder. Nami kok map. Iya. Kon rara kon yo iku kok. Ya wamu ya pisan kok. Wamu. Betul. Sembarang. Enggak jelas ngono kon kata-katamu. Ya apa lho katene? Hah? Sing jelas. Kon goblok, ngene rakyat miskin dicukupi kabeh keliru. Sing cukupi yo sing atasan. Kon niku duwe rakyat dicopok. Goblok iki lho. Aku gak tau kayak banyak, gak tau bayaran pisan. Ini kayak iku bayar yo ke SPP sampai tebel wae. Waris PP dhewe ya. Kene ae dikek bayaran lah kok sidone iki. Dikorupsi, wong kene kena korupsi kok. Lho. Kon sing korupsi ya mbok. Durung-durung kon kei duwe. Gak ngena. Kon gak mau ya? Ya mulai iki kon kene ngomong selo. kon wong gendeng. Mulai. Nah jero wae. Tak ngurus, nyel kono. Guru. Dhisik yo. Bae aku kok dadi chip, kok tak kei dhuwit. Iya. Ya wis, ayo mulai. wis. Pokok Joko arek iki lho. Tak ngurus. Aku ditinggal Notot kabeh, wih. longso. Ngawur iki. Wis ngali kon. Nyowen ya dadi cewek. Tak nunggu kono. Dan bapak yo kabut di rokokan ya. Lho. Rawedi rokok. Harus hidup lho wis. Aduh. No, ya perlu ngene ya. Nyowen ya. Ya prek lho gue pur lho. Waduh. Rokokan ngomong karo bapak ya. Ngawen ini. Aku ada kegiatanku anu. Niki lapo enak ya, mosok bendino kudu sambat aku. Oh ya rek, bapakku gelem tak cerita ya. Gipa ngono weh. Seru. Woi, Pak. Bapak. Woi, Pak. Oh, nandes iki. Mau ana ning omah iki gak ono. Oh iku Sri lapar iku lho nggo rokokan iku ya Allah, kok iso rokokan wedok-wedok iku lho. Takonane sih lapar iku rokokan, ono masalah ya Allah. Aku gak tau ngajar arek iku rokokan lho. Oh ya sakrene sik wis ono apa-apa. Lho kene lho Pak, lho kene sik lho. Nggih, ya Allah lapar ngono nak, rokokan Farah. Dah meneng Pak. Ya Om baik kaisok lu disor. Waduh mana ya? Oh pergi mbak. Balungnya. Celana. Ayo. Celana. Pelan-pelan. Dulu. Baik di. Lu ini gue lembagi. Kapakan? Loro. Sekali lembagi. Salah Pak. Apa Pak? Ini loh Pak. Aku ini. Wah loro lu. Yo. Nanti pijet ya. Tato iki lu celana tato Tuwek sama ini. Pak. Ya apa nak. Iku Pak. Enggak Tuwek Pak. enggak bisa kerja kayak ngene iku lho ya Allah. Aku gak kerja Pak. Iki. Terus kok ngene lho. Hiburan iki ku hiburan ini wae ya. Wah nah ya Allah. Ayo dingin ambek sing kudungan. Ayo kudungan sih nak. Ya apa. Sudah Pak. Bener-bener kudungan lho. Apa dituwek Pak? Masa kak Dede kerja kayak ngene nak kayak kerja. Aku kerja les Pak. Les kok ngene iku ya Allah. Yo les sekolah pelajarane ucup iku ngajari ucup bae. Oh, cep nanti saiki. Gak libur hari ini ku libur. Libur. Kenapa? Kenapa les iku libur saiki? Tiap hari itu mana hari ini libur. Libur. Terus apa nih gini? Aku gak ada konco Pak. Masuk ada konco. Gak duwe Pak. Lurah RW iku ya. Oh iya, iku lek pas dolen-dolen pas kewetuk tok Pak. Duduk konco plek ya berarti ya. Duduk. Anakmu nanti anakmu gak tau Mangane ketok. putus sampean lho. Nemu akal arek iku rek. Kabeh-kabeh didol nang omah. Mosok. Lho,
Kamu lu kabeh anakmu putumu. Sampai salah rek putumu. Kabeh mbok didol lho mbok putumu. Kurung-kurung wingi LPG jadi didol. LPG karuan. Apa? Kak rokokan aku. Iya, Pak. Tuwek ya. Loro kabeh. Loro kabeh. Jero iki ya Loro Allah. kabeh. Lek loro kabeh. Iya mbak awakmu. Aku gak ada duit sapa Iya, dene. repot awakmu yon kok malah ngetono duit. Nah, mangane bojoku gak tau mulai. Iya ya dan di Oblek bojomu. Gak tau ketok aku ya. tahu, Pak. Awakmu baca wong loro tok ini ngomong. Iya, mangane. Ya Allah. Ben iku sakno ono wae. aku kumpul ambek Esti, tapi saiki kerja nang luar negeri ono. Jenenge Siapa? Yuli. Yuli. Walah. Ya Ya apa, Pak? Aku ada duit, Pak. Ya wis apa maneh jarine aku wingi tong kowe berbekti ya. jarine wingi apa kamu kurang mbok pakani anak Sopo? Anggo tewak durung dipakani. anakmu kurang mbok Wah. mangani. Nyawa Iya, kok, Pak, dipakani, iku. Pak. Kade duit. Iya ya. Hmm. Terus iki kursa hiburan. Biasanya jam piro? Bengi mau tes mulai mau. Wingi jam Disangoni. piro? Sangoni. Iya kal sawerane mau mek ngene sembayangan itu. Iyalah. Kok nyok gelem ngono ngancen kok ngene. Ya apa, Pak? Golek Golek ku. gak tau ngopeni. Ya apa ya debat nang kene lho. Mlaku-mlaku ae menteri kampung ndelok kampung. Pak. RT 150 Aku iki. lek muteri ngono iku mblenger. Ame Bagong ah. Iya gak apa-apa. Sembarang pokoknya aja Iya nang ono kene. Bagong. Iya gak apa-apa wis. Bu ketemu Pasin RT lurah. Pokoknya ayo mlaku-mlaku ae. Sik aku Pelan-pelan. ganti sik, Pak. Mau sik ngene Gak ya. apa-apa wis. Oh, gak apa-apa. Tambah dikondo. Ceplok lho. Sik tak salin aku. Iya ya. Sik ngono. Mbak bang ngono sik nak. Oh, bre. Ya bang mbak. Wis andane lho ngono kuno sik wis mbak tanya anakku ganti. Ngira wen lu bapak iki. Tinggal di sini. Ini bapak itu ngenak wen arek. Ketok yali-yali. Malah ketok tobrit. Karena siau bapak itu tuh bapak suwen rek mau sok mau butal di sing teko aku sik. Hanya mlakune lho taktik kok semut ae siput. Ayo Pak, ini Pak, jutaan Pak. Bapak Ya ampun nak, kok nyok cepetin nak tutuk gini nak. Mengani sampean cok kesuwen nah mlaku kluduk ya. Wah, ini lo Endi? Bagong, cari mau ambek Bagong. Ya iya. Kong Bagong. Sulan rono, Gong. ngarepe omae. Kan Bagong. Oh, no. Tak selo. Yo nenono. Yo, Cok nang ndi? iya nang kene aku. Weh, ini sari iki mau ya Allah, aku sampe lo goa pengen kene iki wis tak ngale mbek golek ibu tuku ya ono mbek aku mlaku RT 150 iki wis tak mlaku ae wis. Oh, Wis anu rek. Mau males aku pedok istriku. Wis aman, wong wis aman. Aku tak tunggu-tunggu nak ngarep ambek ngecip. Ngontak-ngontak gak ya ucup gerong mule-mule. Lah boleh nolong sosis. Ucup ilang ini gak ilang sih arek turnamen. Ya Allah. Nang mulia apa cup. Tanda nak ngarep ae wis bae mulai rek. Ucup gak mule-mule kan. Ada dolen ku. Males petuk lurah ambek bu istri. Masuk arek-arek. Tapi lapo arek-arek bahasa apa ya nya. Tuh ini ki kurang pangan wis rokokan aku ya. Masak mlebu maneh aku. Aku kurang masak luwe. Untung mama masak sego. Wis tak mlebu ae masak. Masak yo op tapi yo. Iseng-iseng nyambek ya wis gak apa-apa wis. Sak ono oh, mlaku wis. Loh, iku sih. Anak putuku sih kok anakku iku lho. Tak parani sih coba sih. Kangen aku rek. Oh. Duh, iku lak bagus sih. Lah apa wong nang
cak bakong aku. Tak ada nih kene wis. Tekan dia bani guna ya Allah. Nih lo dolen gak ketemu arek. Mare, ini lo kan jamu saiki. Gak nemu mangane iki. Tiwari iki gak nemu arek. Tekan kat mau apa sih kait? Boleh ini. Ket mau. Kat mau gak nemu nen dia lo biasanya awakmu dolen iku. Bro. Mulai lo kat mau. Cek engko ae. Lho kok selak bengi kok geromangan kan. Wis, Mana apa wis iku? mangan iku mau wis. Iku mau apa? Iku mau lali aku. Jelas ngono. Wis balik. Sampeyan iku mau lapo teko main cak bagong. Iku mau kate ngomong-ngomongan ambek ibumu kate bagong. Bagong gak metu-metu. Terus tak tinggal golek ikon. Soalnya aku kangen kon ya. Allah. Terus apa iki enake? Ayo mulai, tapi si ono syarate. Merem sih. Apa nek syarate ku ya? Merem sih. Merem. Merem ci loro telu. Wis ana lapo nak kan merem iki nak ya nak. Suara mundi. Oh, kumisku iki. Loh, kak ono rek. Nanti anakku mau. Oh, lama. Bijuki wong tuwek mbah dibijuki. Nanti arekku mau. Saya melayu rono sih. Pasti gak mulai arekku. Dolen maneh golek koncoe. Ya wis rono sik ae wis. Wow, meneh bahaya terus rek. Ya mana rek? Repot itu ay mbakku iku. Kapan balik iki mbakku iki gak balik belas ya. Aku iki kate dolen tapi tuti terus. Tapi sama nih ya. Tak tinggal mbak tak oke kate balik. Keliru dolen balik. Kate dolen keliru balik. Ya bisa. Balik tak balik. Nah dolen ae wis nak becek tanteni arek. Nanti sih kayak jenis rek. Pacarku tak aja sih, wingi mari petot rek saiki merebut pacare keceng. Sekecata lah mbak aku Halo Yang. Selamat sore. Di mana? Udah makan belum? Makan sih. Cepet, nanti sakit loh. Ya. Makan. Nanti nggak sakit. Biar nggak sakit. Iya. Nah iya cepet makan kok. Oh, kamu itu. Apa bos? Apa bos? Apa bos? Iku lo. Aku mau golek kon suwe. Aku yo golek kok ket mau rewi gak ono konco alawas. Iya dah. Iya. Biasa. Nanti kon. Iku nggak lo mari hubungi. Hubungi apa? Rahasia sih rek. Kendaan kan ya? Iya rahasia sih. Iya rahasia. Kendaan, tapi rahasia. Siapa kenalmu? Rahasia. Nah, rahasia. Nah, siapa? Kok saya gak tahu telepon nah? Kak. Wah, wingi aku mari petet saya oleh. Berarti kan kurang perhatian arek. Anjir nih salah kabeh. Aku wis oleh siji. Siapa? Rahasia. Jenenge siapa? Rahasia sih. Umur piro? Itu dia Mandi. oleh. Kau. Iki arek cantik banget. Siapa jenenge? Rahasia. Rahasia apa? Rahasia pokoknya. Pokoknya. Oleh. Arek ndi sih? Rahasia kok. Aku iki ro kabar Nanti lo, iku Siapa? Alpin Selo. Silo Alek. Oh, Alek wis jelas. Iya, Kangen. Mambel. Ya iku. Mu nek Silo karo aku. Sepi ini ya kampung ya. Mbok, ket mau tolong aku tambah dikejar mbakku kok takon merem ngene. Si Mbak merem si Mbak tak ramal, Mbak. Terus. Seret mari merem ya, aku tak tinggal melayu ngono. Serot sengitan. Wih lo, acara Maulid ini gak genap belas ngono ya. Enggak yo. Mangan iku. Sewangar ngono. Mangan Gak jelas ya Habib Habib Siapa? Ambon ngono ya. gak jelas ya. Bisa ngono nanti ngono, Ceng. Nanti enak iki. Sembarang wis dolen ah. Dolen nanti Sembarang. sembarang yo sayu. Ay.
Iya sih. Ya wis biasa, ngene lang di mana? Nyopo? Baru. Lali sak plengan kan. Iya, sak silitan. Jojo kena kene Jojo. Jalan. Amun jadi arek. Mau wis mau. Nah kok Mau. Ayo apa sajine? Dari marane lurah. kene ket malu goleki sampe Iya. kono. Saiki wis sore. Masuk wong sengidan iki. Iya ya gak gelem tanggung jawab wong saiki. Tuh aduh. Entek nek cepet god ngono ndas. Bagong, terus lurah RW. Kakek tok kabeh wong telu. Ayo saiki wong enan sih. Gene mlaku ta urus. Lah aku ro ya, langsung tak parani kon ya ngono. Kon mah kok alat pelacak, Bo. Enggak tak tes entek batene. Lho kon alat pelacak. Duwe wake nak omah. Kawana. Entek baterene mah mung tak gawe ajak golek iwak. Wah, oleh ya. Oleh sak dus. Kon ngomong aduh. Ayo. Kesalahan kok sih. Kesalahan kepak sik ndak situ iki. Keplak pisan. Ha, ya apa? Lucu. Ya apa digalek lur tak gak iki. Iya sih. Kayak kono lho. Kene iki jauh. Malaikat Pas tak isu. telepon pas tak telepon nak iku ngomongnya apa? Sembarang. Lah, pusing. Nail oh. Ya ya ya. Kalau kepak situ yo ojo gebak ndas sih. Ini nanti Pak Lurah masuk kene golek iket mau ya. Sampai aku pegel wingi terbangi terus macet sing ganteng wangi-wangi terus gawe klambi terus gawe sarung gawe kopiah mosok wong ngene ngilang langsung. Ya sekene wis macak ganteng-ganteng ya ya. Jo ya. Ya iya Saiki golek lur gak enak wong iki. sampai ngetak apa. Jala. Ayo golek wongnya ya. Kene wis macak ganteng-ganteng. Ya Jo ya, kon lek wis nang jadi apa sih nabo-nabo iku? Atro. Iya, bapak masih kan jadi habib gadungan ya pentingnya oleh duit ya. Sip tak gak? Sip. Sip yo. Sip yo. Terus sih. Ya apa iki? Yo wis digoleki ya terpaksa Sembarang. dicage. Dole mana? Iya. Pisan Kene lho. Pisangkan, lek ono lanjut meneh. Iya. Bapak kok sampai ketemu sampai bengi kok bapak didrop omahe opo pisan. Pegel ngombe kat Boleh sekali maneh lek ono apa. Borong di sini niku pri. Lho, Kon gawe link ini sing jaga gater iki ta. saiki aku wis pegelan aku. Biyen soalnya ono sensasine. Soale kono ono ibumu sih. Gimana sih ya Moja? Iya, ayo wis digoleki lah pokoknya ngurus bae malah gak tuh bae mana. Ayo. Ayo digoleki wis. Ayo. Yo, Untung gak itu mulu. Lah iya. Tuku es warga aku kelempokan. Siji on papat. Kan tuku akeh-akeh lu ujunge gak entek. Ya bae ngawelak wanas. Tapi yo gak entek. Iya ya gak apa-apa. Kan sopo? Yo sapa-sapa ta sapa. Ora ngerti. Air. iki wong. Ayo iki lagi. Iki lek ketemu musik. Kalau aku tak goleki nak dia ket isu sampai subuh mang lho gak ketemu-ketemu kon. Korupsi ya. Ayo Korupsi di maneh. depanku aku mari dadi habib iku gak mau kei job-joban ngono. Apa apa lho? Tak bandaan iki nggih tantang iki wo. Ayo sing nak omah le. Ayo. Bu TV lu Jan. Yo. Siar nomor 23. Kebetulan. Konku. Ono dicakae. Kok nanti gak ono ya. Dhewe tak gawe. Iki lho kek nois. Ngene wis iki lho es lho lek. Yo, kayak sebagai sembarang iku wis. Iya. Wan di sini makai es tok. Iku dadi habib gak juga. Kenapa? Iya. Ngapale? Metu kapan? gak enak. Lah, Enak wis spesial profesional. Nah, drong Kene ya. wis kene. Wong telu iku 1 juta. Si hari iki. Aku kok Iki kenal aku dah. Wis nanggap gak teko. oh iya. Delok tok. Tangi iki delok le jan le. Ini kok ono. Lah tuh TV ku di sini. Makane. Lah aku Iku siji. Kok saura. Lang tak dhewe. Sembon. Nyamon. Kena kabeh po, sih sakra saiki kon ku yo ngono. Oh, poci. Tamu kayo. Si, ro. Ayo sih. Eh ngono sih. Ayo, mun aku gak gelem lek ngono iku Ayo dadi. lu. Lho ah. Wis yo. Yo, kok kayak es tok ngene wis. Lah yo. Astagfirullahaladzim, gak bersyukur. Seliket kabeh yo wis bali alo kon. Wes lah iya. Asat sandal limo. Coba ndase. Iya. Enak. Oh nang balekne mo sandalku. Iya, jebane buak iku. Salah gak penak ayo jauh imbalan gede. Ayo, raine koyo krensengan pedes. Lah yo.
Ya apa guys? Balik. Balik ya. Pedaan sih, pedaan. Pedaan di wis kausa aku pengen turu iki ngantuk. Kerjaanmu nang ngene nganu lho, turu mari. Nanti. Iku sih Valdes. Engko ae wis gampang iku apa jare aku. Terus ayo Ayo sayo. Nak lurah rek wis. Nak lurah aku. Lu lah pelaku kan nunggu war kok. Ya Allah. Cuk. Oleh dah. Mesti nunggu iki mesti. Aku gak juga nunggu mesti. Nanti mesti di nunggu. Gawe iku lho. Cuk iki lho. Ini klasik. Lah ya Mbak. Lah ya. Mas mesti. Caco. Kantor lampu. ayo. Ayo. Ini kan nunggu. Lah ya nunggu kene lho. Moro-moro mbas iku kantor ngawur iki. Tikus yo nak ngisor lowongan kono. Iya, tapi ikut-ikut nang ngene jero kantor iku tambane apa ya, Mas? Tikus-tikus. Dengar lucu. Ben lemah ngomong. Lho lapo aku cok. Ayo. Lah apa sih? Oh, arek. Gerabakan ae arek iki. Bapak itu teko ya mlakune lawelet ngene. Mosok al disik ya aku. Ya perek bapak ini. Ayo Pak cepetan, Pak. Sabar nak, ya nak. Arek lho cok gobuyon tok kon. Senengane Bang. Ya perek bapak iki kesuwen. Jinten mosok bedal disik. Teko kari. Kat. Beneran no? Gong. Agong. Nanti si Bagong ini. Gong. Bagong. Gong. Bagong. Kan Bagong ini. Waduh. Gong. Wis mari. Katen lapu terus yo. Oh, seri goblok. Arek bebek memo. Nanti si Bagong kan iki. Kalau inget manggo, Bang. Ngale ayo. Abu. Bapak iku nanti. Haruslah Tak solan sih. Apa iki mau kok kan kok langsung melayu lah. Wis ayo we mlaku wae. Yuk, pulang uang untuk saya. Ini gua atraksi ini. Nanti aja mbak aku cen. Ana tuwe aku nganti. Tuwe aku.
comment, share, and Dan jangan lupa nyalakan tombol loncengnya. Terima kasih.